Roh kuwi sing repot. Didono apik ya dianggep ora apik. Didono sing bener iki dianggep bener. Mergo apik iku ana 3. Nggih, pripun Pak niku? Tegese ana 3 ngene. Prasaja. Nggih. Ana sing diarani prasaja, prayoga, prasetya. Dadi 3 kuwi ya apik kabeh. Wong prasaja ya wis apik kok. Prayoga ya apik. Nek prayoga iku bener, nek prasaja iku temen, nah nek prasetya kuwi nggone jujur. Nah iku ana bener nek ora jujur ya. Ya dadi eleke. Nggih. Ana prayoga iku ana temen nek ora jujur ya temok eleke. Nggih. Dadi sing apik iku ya sing jujur kuwi, sing gone prasetya kuwi. Iki jare aku. Ayo apik, ayo apik. Critane kiai kaya apik. Golek kiai sing kaya apik. Dadi kabeh apik. Sing apik iku sing ngarani. Nek wis mok saring mok tintini. Jare kae tebel kok. Lahir batin menunggu saring tintini dhisik. Dadi goleki sing bener. Nek apik iku sak dalan-dalan piye padha apik, elek iku sak dalan-dalan yo padha elek. Karek sing ngarani. Nggih. Mbah nek ningali mangsa ngeten iki sakjane kan sampun ketiga Mbah nggih. Iya. Tapi tasik Jawa terus. Tapi ngono kuwi ya kegawa saka alam. Alam iku nek taun iki alam iku kudu ngene. Nek taun iki kudu ngene. Dadi siji taun ya siji padha ambek selain dhewek iki. Selain dhewek iki ya ngono. Mosok bendina kok jangan mangut terus. Nggih. Ya selin sesuk kadang jangan asem. Sumben jangan menir. Enake wong mangan kadang sumben meneh aja sampai sambel wae ya wis enak. Nggih. Ngono kuwi padha ambek selae alam iki. Tapi nek ditingali saking pitung Jawa mangsa ngeten iki pripun, Pak? Kegawa saking taune napa pripun? Yo ngene diarani neraka katut swarga nunut iku ngene kadang ngono 8 taun iki mongko nek sengara iki elek mergo akibate banjir tapi di para wolu upamane kaya alif beralif ku jimawal dal B wau simakir. Dadi 8 taun iki ana jenenge dhewe-dhewe. Nek nomor 1 saiki iki dijenengi alif. Sondakene bar iku jimawal. Berjimawal ku J, berjidal, berdal wau, berdal jimakir, berwau jimakir. Dadi 8 perkara iku jenenge ana dhewe-dhewe. Nek taun jimakir ku selain ngene, nek taun dal ku selain ngene. Nek taun dal ku nek critane wong biyen ngene. Wong tani nek taun dal ku icir lombok. Nek lombok mesti larange nek taun dal ku. Ngono. Nek taun jimakir, itu disiki itu mesti memberi udan, tapi guri-guri orang udan. Menunggu ana pitunge kan.
Nah, tapi aku ki satu gesehku saiki kuwi mergo bukuku ilang. Nggih. Hilangnya itu ke zaman sakingannya aku ke apal itu kadang menawa sing ketelisut gitu. Tapi saya kira-kira ini tak eling-eling ya balik eling. Tapi ketinggalannya pripun, Mbah? Mongso ngeten iki napa mboten enten ketiga napa pripun? Nek taun niki. Ini tahun niki ya kembangane yo kaya dene kangelan dhewe iki. Ini tahun Sunda ini kaya ana kuliah ngono nek Petung Jawa. Nggih. Nah, besoknya wis ngaji yo pemane tahun Rebu Wage, terus ngatpon, terus Jumat Pon, terus Selasa Pahing ku abot meneh. Samantune siji sura niki. Napa pripun? Saya 3 tahun kaso, sing tak ndok abot meneh iku. Jadi abote kaya tahun niki iku ana 3 tahun kas meneh. Iku ana abot meneh. 3 tahun kas berarti tahun pinten, Mbah? Tahun 2020. Napa pripun? Ha iya, Nggih, 2020. mergo ngene Petung Jawa. Sumben iki saiki apa ninggal besar iki Nggih. ngaji sura iki wis jenenge ngapon. Iku tahun jenenge tahun. Nggih. Berngatpon iku terus tahun Jumat Pon. Berjumat Pon kuwi terus tahun sing Selasa Pahing iku lho sing tak ndol. Dadi antarane 2 tahun kas 3 tahun nyandak iki. Nggo tahun saiki ya tahun selawe iku. Nggih, saniki 2022. Saiki 22. Ana kuwi jare wong tuwa biyen kon hati-hati lho. Kok piye kok tahun Selasa Pahing kok diarani abot itu ngene iku akibate nenggone neptune tahun Selasa Pahing iku Selasa iku mok 3 Pahing iku 9. Nah 3 iki wong Pahing iku gawan dadi wong 3 kok nggawa wong 9 iku nggendong wong 9 kembangane. Nggih. Iku abot. No, ini pitung biyen. Niku sing kedadosan 3 tahun malih iki. Iya. Nggih kathah berarti yang ngendikan ngoten niku. Nek 2020 ngoten niku sontok ruwet terus e. Nek saiki ngono wis kuwi pamane golek ngono wis kangelan. Mulane aku ki ngene. Nggih. Ya wong duwe dongeng kaya aku ki ora nderwong. Nek wis aku sampeyan mati iku ayo ilang ngono iki. Nek aku bocah nom-nom iki tak kon gawe buku nek dicatet ngono. Kanggo pitakonan besok anak putune ngono itu maksud. Nggih. Nah, tapi mulai balik ngene. Yo ngono kuwi ora diwetung ngono-ngono ya kok. Tapi wong sing tanpa itu ya akeh sing ketibasan. Monggo yo iki tak kandhakno kuwi yo titik lari sing turune sik warengem kaya biyen. Warengem ku nurono buyutem. Nurono canggang, nurono buyutem. Nurono Pak nurono kowe saiki iki kuwi duwe pitung ngono. Ane pitung gunung kuwi anak putune iku lho. Sak teruse kuwi kok adem sumuke. Ngono niku ngarani. Sing tasik ngugemi petung ngoten niku Sing nggih. duwe pitung ngono kuwi. Nah sing ora duwe pitung ngono kuwi sawangane ya kok panas. Monggo carane taline rezeki iku kok udar sawangane. Iku ngarani. Nah nek sing jurus aku iki mbah gedhe cilike iku
tak reken dhisik gampang. Monggo turun ku luweh dene akeh. Luweh dene jengkar. Nggih. Luweh dene jengkar. Mbah nek Selasa Pahing dek wau Mbah sing badhe ke lampahan 2020 niku. Kok saged ngitung ngoten niku pripun Mbah niku? Ya mergo hitungane kuwi ngono. Nek Selasa Pahing kuwi Selasa iku neptune 3, Pahing ku neptune 9. Nah mongko gawane sik windu iki sangara iku ya jenenge windu abot. Tapi ini dialami nanggone sing taun ngatpon sampai Jumatpon iku enteng ku mergo dayane sik taun iki ana kaentengan. Nah nek sing dayane nanggone Selasa Pahing kuwi abote iku nanggone kuwi. Wong 3 kok mikul wong 9. Dadi darane 3 iku mergo Selasa iku 3, Pahing iku 9. Dadi sing Pahing iku nanggone dina pasaran, sing 3 iki nanggone dina Selasa iku neptune 3, nah sing Pahing iku dina pasaran iku neptune 9. Dadi wong 9 njaluk gendong wong 3 iki abot sangkane. Nggih. Ngono. Nek pitung ngono. Tapi kok mboten taun ngajeng niki Mbah, mboten nggih. Ora. Isih nglangkai 2 tahun kasil. Jadi 2 tahun antarane ngatpon ambek Jumatpon. 3 tahun apa 2 tahun, Mbah? 3 tahun nyandak. Oh, 3 tahun nyandak. Iya. Berarti nggih 2020 niku. Napa niku telase windu sangara niku napa pripun? Urung tapi ana dayane taun. Dadi windu iki apik. Womane aku windu ya, aku ki windu elek saiki iki. Tapi kuwi ku taun duwe sesanggan sing kira-kira ngenteng iku. Dadi munggo cara rewang ngono. Direwangi putuku kae. Mulane aku ora kaboten saiki. Nah nek putuku kuwi datan dong Selasa Pahing kuwi wis ganti sik dawa maneh. Masih dawa iku ora gelem ngewangi aku apa. Mulane aku abot. Iku umpama gambarane. Di dhewe kuwi diwedeni ya ora kena. Dikendeli ya ora kena. Mergo kabeh nggone tapi sing sampun-sampun kan nyoto Mbah niku. Mergo aku niteni sing wis kelakon.